aturke. Alhamdulillah wa syukurillah wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas Yudo Bagja. Saged pepanggihan wonten ing Desa Kepuh. Luar biasa masyarakat dalu punika tumplek-blek. Betul. Dalam rangka bersih desa. Bener. Ngresiki jiwane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit. Adoh saka memala, adoh saka sukerta, caketa ing kawilujengan, katentreman lan kabahagiaan. Allahumma amin. Hah, hebat. Napa melih menika ngepasi wulan sing sae, wulan becik. Wulane apa to iki? Ha, wulan Sura. Heeh, Muharram. Muharram utawa wulan Sura tumrape piyayi Jawa Sura menika mesu raga. Apa iya enek artine ya? Lho pripun? Raga punika ragangane awak sing diragoi rina lan wengi, nek reget ya kudu gelem ngragati. Apa? Raga kuwi ragangane awak. Raga ragangane awak. Heeh. Sing rina wengi diragoi. Heeh. Nek reget ya kudu gelem ngragati, seranane lewat tirakatan torekotan kados dalu punika. Kaya dalu menika. Nggih, ngepasi dinane dina ingkang becik anggara kasih Selasa Kliwon. Selasa Kliwon maleme Rebo Legi. Lah, Selasa telu Kliwon 8 tiba 11. Insyaallah sedaya warga entuk kewelasaning Gusti Kang Maha Kuwasa, uripe saya ayem saya tentrem. Allahumma amin. napa melih dina anggara kasih nika hebat lho Mas. Selasa Kliwon, Selasa telu Kliwon 8 11 nek diitung kanthi petung Jawa tibane tiba apik. Maksude Sri Dana lungguh lara pati, Sri Dana lungguh lara pati, Sri tiba Sri rezekine melimpah. Sri menika dewane pangan, Sri dewane rejeki. Insyaallah kabeh warga masyarakat Desa Kepuh sing petani panenane saya melimpah. Allahumma amin. Sing pedagang saya laris. Allahumma amin. Sing tentara, sing pegawe, sing polisi mundak pangkate. Allahumma amin. Hebat kaya ngene. Wah, jan rumah aku dinane Selasa Kliwon dasar Pak Lurah Pak Joni. Pak Joni panjenengan pun makaping-kaping ditinggali mriki. Wah, wis mriki. manjing seduluran. Kula kalih panjenengan wis ping 4 niki nek gak salah. Saged kepanggih kalian iki nyapa riwa-riwi ae. Wira-wiri nyang apa? Dina ngomong-omongane ra kemeng ngono kuwi. Paling tidak lah aku iki wong ki nek petuk ki wajibe omong-omongan. Petuk ketemu karo Mas Suwe ora ketemu lho iki. Wajibe ngobrol omong-omongan kok ganggu wong Ya omong-omongan. maksudnya iki aku yo melok ning kene yo paling tidak dijak omong ya ta Met ngono kok yo. Oh karepmu pengen dijak omong. Pengen omong. Oh pancen saesi lho Mas Rudi. Pengen omong. Bersih desa menika adat para masyarakat wonten ing Desa Kepuh turun tumurun. Iya. Lah yo ngono to Met. Nggih. Nah, ingkang kedah dipun lestarekake, dipun lestantunaken sedaya warga masyarakat, awit masyarakat menika tresna dumateng budaya. Iya. Ya ngono to, Met. Lah, milanipun saking punika, kompake masyarakat, pejabat lan perangkat desa. Kangge contoh warga desa-desa liyane. Ya ngono to, Met. Mbuh. Yang apa to kuwi? Kok nesu? Jak omong-omongan nesu, ra jarine kok nakoni mau. Ya rada akeh ngono lho Mas. Aku dianggap ra iso omong ngono. Oleh nakoni rada akeh. Nuwun sewu. Bersih desa saestu hebat luar biasa. Apa to Mas Komet bersih desa kuwi ateges sedekah bumi. Sedekah bumi iki kabeh warga masyarakate nindakake tasakuran ana ngersane Gusti Kang Maha Kuwasa. Gusti Allah Subhanahu wa taala tasakuran kuwi penting banget lho Mas Komet. Lah ya ngono to Met. Sadaqallahul Adzim. Jare kon sing akeh. Maksudnya sing akeh ora ngono ya omongan kayak sampean karo Pak Rudi lho. Lha nek omong ya entar ngomong kok seneng. Wis ora omong-omongan. Rusuhi. Nggih. Awake dhewe kanca. Sesama seniman harus saling menghargai. Komet pengen ngomong. Leres kula kalih panjenengan mendel. Duh ngowe ingken lho, ngowe ingken. Kayak inggon. Ayo. Ayo. Ngomong. Ngeten. Ayo ta.
pengertian iya Pak Rudi menika. Wis omong. Pripun Pak Pawartos? Diwe engkon anu ya do. Nggih, kesempatan. Ben ngomong. Ben ngetokke ora ndarani bisu. Lah, mosok bisu lek repot. Jangan ado-ado kok dagelan bisu. Yo ado kok negara ndarani bisu lah ya. Pak Joni wontenaken pirsa. Wong iki ning piantun kepuh ki wong belajar kabeh. Masyarakat hebat to. Nggo ngriki lah, nggih. Nyang apa Piye to? to? Kersane cedhak kalih niku, Pak. Kok nesu meneh kowe iki nesu. Omong Kok gak omong ki lho kuwi. Lah kok omong-omong kuno omong-omongan dhewe lho. Lah jarene njaluk sing romo. Maksudnya aku menang, Mas Rudi menang. Yo, Maksudnya ngewengken kowe kabeh meneng kowe omong. maksudnya sahur Ngrungokne. Wong telu kok. Oh sahur mano. Oh sahur mano, iya Oh iya. ben enek anu to, ben enek sahur-sahuran. Chemistry-ne. Iya. Sahur manuk Malam yang sangat luar biasa tentunya Pak. Kok wonten teng desa Kepuh punika kok ingkang dalu punika ngawontenaken nggih menika kok mugi-mugi sedaya kok ingkang sampun ya ampun Piye to, Men? salah terus kok gak enek bener. Aku karo Yuda ki wis per lho. maksudnya go ngono nek kancane ngomong Oh, jaluk digongi. Digongi awake dhewe kok ora paham iki piye to? Masyarakat ben pirsa nek Mas Komet niku seorang budayawan, Oh, iya, seorang ngomong. seniman. Jaluk digongi. Oke. Oke wae. Iya. tanggapan bolak-balik kok ora paham. Lah domongi kok. Dalu punika teng desa Kepuh punika sangat luar biasa menunjukkan kerukunan yang sangat luar biasa namung saged derek dedonga dumateng sedaya. Sampeyan sapa? Aku ngomong gongi lho. Kok terus Lah piye masa keliru? sapa? Awake lemu, jane ganteng jane. Lah tapi. Terus tas sopan enek ingsun ngomong kuwi Alah. Pangkatmu ki apa kok ingsun ki lho Wong kaya bocah rupane kaya nyambik kok iso ingsun. Wong ki muni ingsun ki dijumbuhne karo prejengane. Nek Mas Rudi karo aku pantes, paling ora aku Yuda. Yuki Rahayuda kuwi Widodo. Rudi Ru kuwi Barudi itu dimanapun selalu update. Komet alah ko kuwi KO, met kuwi mencret. tapi kan wis mari. Wis mari mencret kok iso. Aku. Mulane awake dhewe nang kene iki ora usah kok padha tukaran, ora usah kok padha gegeran. Sing penting donga kanggo warga masyarakat Kepuh, masyarakate sing ayem tentrem ki patut dicontoh daerah liyane. Muga-muga dengan kerukunan dan ketentraman ini bisa menimbulkan duweni putra-putri sing hebat, soleh-solehah, anak sing cerdas, anak sing pinter. Allahumma amin. Ngono lho iki lho jenenge dagelan cerdas ki. Ngono kuwi. Yuda iki. Anak cerdas nyapa ndongakno kok pinter. Lah piye to? Ayo ndongakno mugi-mugi sedaya kemawon gadah putra-putri sugih Allahumma. Mugi sedaya ingkang rawuh dados tiyang sugih Allahumma. Oh ngono beres. Ini cerdas. Nek bocah ki kudu pinter sik, Mas. Sing ngudukno sapa? Ora pinter Anakmu penting sekolah apa ora? Ya sekolah. Lah sekolahe ben apa? Ya ben padha karo kanca-kancane. Lho, ya ben pinter to. Sekolah ben pinter. Ora urusan. Anakku ki pinter ya apik, ora pinter apa-apa. Sing penting Sekolah padha karo kancane, isu enek kegiatan adus, seragaman padha karo liyane. Wis ngono. Ora lho. Sampeyan anake ya sekolah to? sekolah Disangoni ora? disangoni. Piro? Ya minimal nek anak SD ki ya 15 tekane 20. Nyang apa ki? Mas Rudi Umum anakku sangune 10.000. 10.000 SD. Iya. Lah nek naik ke SMP? Dia tak tambahi 5.000 dadi 15.000. Aduh, dalang kondang kok sangune kur 15 rong Iki apa to iki? Lah bocah kok anakku 15. Lho, naik SMP, naik 20. Aduh. Apa kuwi? Iki umume sakmene lho, Mas. Alah ya dadi sing gak umum. Anakmu sing SD, sekolah sinau sangune pira? Kelas loro SD sangune 5 juta. Ora entek tak tapuki. Ayo sugih. Kelas Kasian. loro SD sangune 5 juta. nek gak entek. Tak kawaplok. Walah lele sogunmu ki lho rong lunas.
kredit sogun kan saiki rong lunas kok iso nyangoni 5 juta lho. Ngono mbok isa. Wong iki mbok ya berpikir cerdas. Wong apa adanya. Cerdas pripun? Anak kuwi nek pinter ya paling okai enek tetembungan kata mutiara tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Lho, Hanyun sewu wong aku tekan kepuh nganggo Sherlock kok. Lah tekan Cina iki lho sing tak takoni sapa? Keluarga ya ora duwe ya tekan Cina. Sing dipangan kok entan to. kok entan to. Maksudnya ki anak kuwi nek pinter akhirnya duwe kemauan cita-cita sing luhur gantungkanlah cita-citamu setinggi langit. Apa enek langit gantungan? Oh kadang cemerwentel ngono. Tegese duweni latar belakang pendidikan kuwi lho, latar belakang pendidikan. Di mana-mana namanya latar itu mesti depan. Latar kok belakang iki jane buritan. Latar di depan Pak Do. Lek ngomong ki dipikir. Piye to? Omong ambek sarjana kok kaya ngene iki. Oh iya. Aku kan sarjana sepok. Sing tak karepne latar belakang ya Mas ya. Maksudnya latar belakang iku nek duweni kemampuan, duweni skill. Iya duwe. Skill. Lha iki tengen iki kiwa. Lengkap Kuwi skill goblok. Skill kuwi kepandaian ki lho akhirnya bisa memanajemen uang jadi keluar masuknya uang. Ini jelas. Ya. Kok iso keluar masuk gitu? Masuk sik lagi keluar. Wong masuk urung kok keluar lho piye? Ya ora iso no. Walik ngono to Mas. Nah iya masuk sik lagi keluar. Komen kok angel men dijak omong-omongan bocah. Ora angel kok. Iki jane sing bener. Memanajemen uang dengan bekerja keras. Lah. Ini yang penting. Keras dulu baru bekerja. Orang kok kerja dulu baru keras. Sing bener Keras dulu baru bekerja. jorok iki cah iki jorok pikirane iki. Ora seneng aku omong-omongan ngono Kok kuwi. jorok piye? Lah keras dulu baru bekerja ya apa Keras maksudmu? ki semangate lagi kerja lho ngono. Dengan kerja keras akhirnya punya uang pulang perginya bisa gampang. Loh, pergi pulang. Wong lunga ae urung kok mulih ya. Kok salah terus ta aku. Ya, iki? Lah kuwi bahasa sing wis beredar di masyarakat sejak Bahasa dulu. sing wis kaprah Neng umum. Neng salah harus dibetulkan, bukan pulang pergi neng pergi pulang. Pergi sih umumnya wong lagi pulang. Lha ngono. Lah iya maksudnya nek dengan pulang pergi dengan mempunyai kemampuan akhirnya kan lho wong kuwi iso duweni penggawean sing akhirnya dadekno wong sugih. Ngono lho Mas. Lah kan isih kerja. Iya kerja. Lah nek wis sugih nyapa kerja? Wis Wis piye sugih iki? santai lho ngono. Nek jenenge wong ki kerja sik nglumpukne dhuwit akhirnya sugih. Lah kan isih susah-susah nglumpukne duit. Lah terus- Wong pinter urung tentu jamin iso sugih. Nek nak sugih mesti penake. Wong iso ngomong sedekah lah. Sedekah ki ora lokak ning tambah kebak. Bener. Iso sedekah kuwi nek duwe sugih utawa luwih. Lah nek dipangan dhewe ra enek kok ape sedekah. Wong mikir sing gampang-gampang wae. Jare ngene dengan profesor ini bisa membangun jembatan layang, bisa membangun masjid. Alah ngapusi. Aku tahu masjid kurung dadi tak kelompokno wong pinter-pinter ora dadi. Nanya ngapa? Wow, malah ora dadi padha bantah-bantah ngomong tok. Heeh. Aku nglumpukno wong sugih-sugih saiki dadi. Oh. Ana sing gowo semen Tapi keramik. dengan pinter, dengan skill kan bisa ngandalke kepinterane to Mas. Contohnya kayak Mas Rudi. Napa? Walaupun penjenengane dadi dalang, kuwi duwe Iya. pakaryan liya. Iya. Contoh kaya aku, Mas yo ketoke aku iki kan dagelan. Iya. Tapi aku kan kowe kan gak ngerti sejatine aku iki sapa. Napa to, Pak? Aku ki nang omah duwe penggawean pijat refleksi. Pijat Duwe refleksi, Pak. sampean. Duwe sampean. Oh pijet refleksi. Refleksi mulai ngarep omahku ke tak tulisi planggo wedi. Panti pijat moro jengat nggonku. Apa kuwi? Apa kuwi? Nggonku lho. Kok moro jengat ki apa kuwi? Maksudnya jengat niku waras, sembuh dengan seketika. Moro jengengek. Moro jengengek Gak omong langsung sehat. Bae buka ngono iku. Buka refleksi, Mas. Iso Segala macam penyakit, segala macam. penyakit apa? Pasrah ning nggonku. Wis gampang-gampang pamane kesleo. Sing tengen apa sing kiwa? Tengen. Langsungnya sikil tengen candak pijeti nil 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 pelurut serut langsung didilat mandi perkara dilatanku mengandung rajah kala cakra Didilat barang. dilat Lho kuwi ilmu kok kuwi. ilmu Mas Golek angel kok kuwi. Dilak kesleo. dilatane iki lho sing penting Mamane. kala cakra Kalau cokro. iya Umpamane ngelu. ngelu sirahe to
langsung sirahe candak cek pijeti nil pelurut mak serut ditilat blok waras mergo mengandung racah Kala cakra. lah gila apalno lho kowe ya Apal aku. Lah balik ke lara apa neh umpamane hernia. nek keseleo ya Mas ya keseleo ki pijeti nil pelurut serut dilat blok mari Kala cakra. wah kuwi iya nek lara bathuke nil pelurut serut dilat blok Iya ya kuwi lak ngelu karo keselio. lah iya Hernia. nek bathuke ya Mas ya nek bathuke nil pelurut serut dilat blok langsung mari Hernia. Ora kala cakra. hernia kuwi laku sing gong sinau Lah gak di nil. Dadi ngene. lah kuwi apa iso nek hernia kuwi bisa nambani kowe Lah aku sak ndure. arep mbok nil Ora no. Sak Itu. ndurut. Sak ndure tabib kok ngene. piye Kok kowe malah tambane cakra, piye Arek? Hernia zaman saiki rak wong padha bingung nek aku ora. lah nek kowe Ngasih resepmu ilmu Jawa sing penting wong yakin Oh. telaten. tinggalane leluhur Nggih. Piye kuwi? tatak tur yakin Yakin. apa Mas resepe Wis wonge kudu sabar. Bendino ditelateni nek isuk kae nggodhok banyu, Heeh. kae uyah sak gegem. Biuk diudek. godhog banyu kayak uyah sak gegem Gegem, diudek diudek, dioles-oles sabar. Ditelateni 7 dina. waras Mas Ya dadi ndok asin. tak sambut jan Timbang nek kegiatan. Met. tak baca berarti kowe kulino kowe praktek kowe Lah kulino timbang nil-nil. wong edan iki kok Hernia apa mbok nil-nil? kowe berarti kulino praktek kowe iki koyo wong kok iso Enggak, aku kayak sangklir. hei ora cetha Wah sing tak karepne iki ya ora kaya ngono kuwi. Mulane awake dhewe iki sebagai seorang seniman dadi seorang dagelan aja mung jagane ning pegawean ning ngisor tarup mempunyai kemampuan duweni pekaryan penggawean sing luweh. Ngono. Misalnya, Loh, misalkan kaya aku ngarep mang dadi tukang pijet. Pijet. Lah di samping itu kan lho anak-anakku kan sukses kabeh. Lho, sukses anakmu enak berapa, Mas? anakku papat. Eh? Saiki ning gone UGM. Jangan putranya pinter, Pak. aku papat Termasuk ya api, tapi untuk keluarga berencana gagal. yang apa Kok gagal? Duh, semakin baik itu harusnya 3, Pak. Keluarga berencana kok telu Nek ki. keluarga berencana 2. Dua. Lah ya, tapi menurut survei kehidupan Alah, wong kehidupan kehidupan ya. piye penekanan kehidupan mengatakan anak 3 itu penting. Kok iso? Karena apa? Nanti yang akan menjaga kita di hari tua. Sebagai sandaran. Contohnya Mas. Anak pertama, kedua di sekolahnya sing dhuwur pinter men dadi pegawi. Lah sing ketiga ini kadang-kadang orang salah. yang Jangan apa jangan disekolahke. lho piye ta kuwi Yono harus digoblokan. Nah, kuwi kleru lho iki Anak digoblok kudu dipinterne lek iso taruna ngungkuli bapa Kuwi jenenge ban cinde, ban silatan kowe. Banding-banding anakmu. beda-bedane pinter siji pinter kabeh ora ini menurut survei. maksudnya Kok iso? piye Lah, nek kabeh dipinterne, kamangka awake dhewe saya tuwa. Umure saya tua. Saya tuwa, Ah. ya ta? Nek dipinterno kabeh dadi pegawai kabeh. heeh Kuwi kerja nang Surabaya, Jakarta, nang luar Jawa. Ada. Awake dhewe setolah, toleh no sapa. Ora enek sing ngopeni. Heeh, anak aku wis dadi wong kabeh. Aku dadi gawe ya. Ra? Ya. Ya kudu siji men digoblok. Nek men ora klebu nang ndi-ndi, men nang omah wae. Ngopeni Sing bapak. bakal ngopeni awake dhewe. Oh alah ya Lho, termasuk ngono. masuk akal loh Mas Rudi. Survei. Lah keluargamu itu tunggalmu pira to Mas? 3. Sing loro nang ndi kok gak enek? Sing loro nang Surabaya perpajakan. Sitoke. Jakarta Lah sing nang omah. aku. Lah berarti sing digoblokne kowe berarti. kowe berarti sing goblok dhewe Sing digoblokne kowe. Lah iya. Kowe iki goblok kok sombong ki lho. So kena aku dhewe. lah kowe sing cerita kok ya berarti nek dulurmu kabeh lunga kowe sing anu Pancen iya, sing Pak. goblok dhewe kok ya Mulane ning wulan sura ki lho ya Mas ya. Nah. Iki perlu lho awake dhewe introspeksi.
awake dhewe iki kudu oncek-oncek Mas. Lah ku lho. Iso rumangsa, aja rumangsa iso. Aku ki sapa? Kowe ki sapa? Kok lali aku ki sapa? Sik ngene lho Mas. Tegese Iki penerjemahan lho, Met, penerjemahan. Penerjemahan. Lah niki tanglet aku ki sapa? Kowe ki sapa? Lho. Wong ket mau nang kono jagong karo aku kok lali. Angel komet dicak Oncek-oncek Mas. Awake dhewe iki ngonceki, dionceki ta awake iki dionceki. Lah awake dhewe iki wong apa gedang? Kok dionceki apa? Tegese wang sinawang antarane kowe karo aku ki padha wang sinawang. Aku nyawang kowe, kowe nyawang aku. Oh. Kok tak culek matamu lho engko kok iso malah. Jare kok nyawang kok. Tegese kowe iki paham sing tak omong apa ora to? Gak. Aku kan Oh, layak digoblokne iki mau. aku kan nomor 3. Rodo ya Mas ya. Ya. Jenenge rodo. Neng dinggon ki nek jenenge rodo kuwi kan mubeng. Paham ora Met? Rodo kuwi kan mubeng. Berputar. Kok kabeh mubeng lah roda serep kayak roda serep ya ora mubeng lho kayak nenggon. Sing tak karepne ki roda donya ki lho, rodane donya ki kan mubeng to Mas. Ya iki lho aku neng kene lagi ngerti nek donya ki duwe roda Pak. Wi aku kok terus bayangne umpama roda donya mbledas ki nek nambal. Anu bodhe nambalke roda donya Pak. Kuwi mesti nak Aduh nek ngerambang mesti golek telogo. Komet ki wong Ora, mbok pangan tah lho. Iki omonganku ki mesti mbok pangan tah. Tegese roda donya sing mbubeng, ki wong ki kan ya kadang neng ngisor, kadang neng dhuwur. Oh iya, aku kadang nak anu ya ngisor nak pas kesel niku ya. Kuwi apa? Kuwi apa? Jare kadang nang dhuwur, kadang nang ngisor. Lah ya menungso ki kadang neng dhuwur, kadang neng ngisor. Ah ya ndelok-ndelok keadaan fisik lah awake dhewe. Nah awake dhewe gak mampu ya ngisor wae lah, lebih pasif daripada Kok mesti parakmu kok mbrono terus. komet iki muni blendes lho. Tegese ki ledok iline banyu, ledok iline banyu nek jenenge banyu ki mesti netese mengisor. Ora enek kok banyu parake mendhuwur ki ora ana. jere sapa? Lah disedot ke? Sanyo? Bisa teko toren. Iki biji lho wong kok. Oh iya, air mancur barang ya munggah lho, Dok. Langke lho kok ya. Kowe piye to, Dok, amen keblekuk aku iki kok ya. Lah dalu punika matur nuwun sedaya masyarakat Kepuh utamanipun kagem Bapak Lurah Bapak Iskandar. Pak Joni kok Bapak Iskandar. Begini Pak Rudi dan juga Pak Yudo, karena saya berbicara ini sekaligus ngetes kefokusan jenengan. Fokus Pak bae. Joni Iskandar kuwi kan artis sing vokalis penyanyi kae. Joni Iskandar, terus si Imam Musola. Imam Musola, bahasa Tambir. Imam Esarifin. Ya Imam Esarifin. Ayo. Mona Sutra. Roma Irama. Nek sing Joni Iskandar. Ngerti ra lagune? Raro. Apa ngerti lagune Joni Iskandar? Woi, Lintang Asmara. Ora enek. Joni Iskandar ya. Biyen rong enek. Kowe iki jane paham tentang lagu apa ora ta? Kowe iki jare iki kondange Mas Komet adalah pelawak, di samping itu sebagai kalvo. Mas Komet sebagai seorang kalvo, vokal yang sangat hebat, tuntunan ngerti-ngerti bab lagu. Loh, sampean rasa aku. Para penonton saja sudah paham. Saiki umpama tak tus, umpama awakmu tak tus, tes. umpama tak tes. Dites Buatkan lagu yang nuansanya percintaan. Aduh. Gampang banget kuwi. Piye coba? Roma Irama ki wakeh percintaan. Nuansanya percintaan. Oh, piye coba? hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. Ben-penak ini. Kendangnya kayak iya Mas ya, kendang ya, kendang tok. Kendangnya kayak itu bagian kecer. Kendangnya dionekne apa dikekne? Ada didol. Aku bagian apa? Dol. Ya pendadak ngene wong kae lho enak cek. Aja ora anu kok ya kene Wong nganggo iki ya. Heeh no. Piye ta? Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga.
aku. Kok gagah. Aduh aku sesuk jahitno lambe terusan. Apa? Menghibur kali Mulih iso aku ora diceluk yuda malah diceluk gembleh. Oh, takon lagu tentang percintaan. Kuwi nuansa percintaan. Percintaan. Sekarang kalau lagu yang nuansanya nasihat. Nasihat yo ada. Apa Jajal? Roma kae? Sing ndi? Yudi. Judi. Oh iya. Judi. Judi. Tet. Menjanjikan kemenangan. Judi. Tet. Menjanjikan kekayaan. Bakang. Bohong. Bohong bokong kuwi. Bakang. Ya, kuwi lagu yang nuansanya Nasihat. nasihat. Umpama lagu yang nuansanya sing angel apa ya? Digawe apa ya? Apa? Apa? Loh, apa? Apa? Manut. Transportasi, kendaraan. Transformasi. Ada. Kendaraan. Transportasi. Ora pengelenin. Bener, transportasi kok. Apa lagu yang nuansanya sensus? Oh, ada Roma. Sensus penduduk. Sensus penduduk. Piye kuwi? Pembangunan, tentang pembangunan. 1001 macam cara membangun balai desa mau dibuat joglo atau biasa terserah Pak Lurahnya. Lagu tentang pembangunan. Lah ya, Piye lagune mang? 1001 macam cara membangun balai desa. Lagune kaya ogak kuwi, Mas. Kuwi Ora. piye to kaya 1001 macam penduduk Indonesia. Lah ya. Terdiri dari banyak suku bangsa, itulah Indonesia. Ini lagu iki lho. Lah iya membangun kan wong Indonesia membangun lho Mas. Wis ora usah dipikir teman-teman. Enggak kuwi kan nek nggo bangun ya kuwi ke. Saiki nek transportasi kendaraan. Ada lagu anak-anak. Apa? Becak takkan. Mentok. Kuwi mentok. Lah mbok takokno wong sakne mbiyen. Mentok napa becak, Pak? Mentok lho. Becak. Mentok. Ayo pokoke mentoke numpak becak ngono. Malah ora. Kowe iki jenenge ngawur ora jelas kok nek gak iso nyanyi mbok nembang karo Mbak Presiden. Tak goleke kanca. Golek gandengan. Manut. Coba njajal kae ana Krisnia. Oke. Tak golek Krisnia sik kelingan to, Dok. Kresek piyayine ingkang langsing. Nah. Pelatih senam nek mboten salah. Iya lho iku komen mriki danan langsung. Nggih. Pelatih apa? Senam. Pelatih senam termasuk instruktur fitness. Oh, wah ya iki. Coba njajal kene. Bali. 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 Rawon. Malah Panganan lho iki kok iso. Wis ketemu to sing diaturke Mas Rudi, pelatih senam, instruktur fitness. Pelatih Ya iki. Pelatih senam. Iya. Lho. Nyapa? Mboten. Modele guyune ngono. Wonge cantik, dasar lencir kuning, dedeke mandorangkung, bangke ane nawon ndas. Nawon kemit, nek disawang lho mlakune kaya macan wareg. macan luwe. Bar mangan no, Mas, bar mangan. Lah nek ngene iki nang omah nek. Nyapa? Mboten
Pelatih fitness aku masa. Oke, nggih, pelatih fitness teng pundi, Bude? Tang Cibu. Hehehe. Nang ngendi-ngendi dek. Iso budhe iki lho. Kowe iki ora paham to. Nek jenenge seorang pelatih fitness kuwi ning dia celukane ses. Iki nek idumu. Ses iso Paham ora? anu ses ngapunten Iya. nggih nggih. Pelatih senam nggih. Iya. Sehat nggih. Sehat. Carane umpama ngelu ngoten iki nggih. Ya dinil-nil. Ini kayak mau dilep mau. Iya apa yen duwe kala cokro. Enggak iki ora didilat nek Krisnya. Nah niki digesek. Dadi kok mah nil ditungkak. Nil kowe lara biasa. Lah Jajal kok piye? Jadi mau. Jajal kok piye lara sirah kok kowe? Lah kenapa Mau lo. hernia yo game over no. Nil. Ongso. Jadi seorang pria, jadi seorang laki-laki jangan merendahkan seorang wanita. Saya tidak Harkat derajat seorang wanita itu sejajar dengan pria loh, Mas Pri. Lo lek nyapa. Itu loh, kan Mas komen. Pri. Mas Pri. Mas pria. Yo. Pria maksud juga Nek omong sing Mas pria, seorang pria loh, Mas komen. Tuh, tapi namanya pria, wong lanang ki sebagai kepala rumah tangga. Walaupun kepala rumah tangga tidak didukung oleh seorang istri yang setia mendampingi, apalah guna, Mas komen. Lho, bangga wong lanang ki menang milih. Loh. Nyapa nek sing ben api sing madukno kok Lo nyapa ora ngenyek. apa-apa. Loh, malah. ngenyek meneh. Boten. Ngenyek. Boten tak pijiti ya, tak pijiti ya. Tahu ketemu nyenyek terus. syukur. Menjatuhkan harkat dan martabat seorang wanita di depan umum publik, akhirnya bahkan malu toh, harga diri bisa jatuh. Elingotomet komet, elingotomet komet. Aku bukan eling apa? Ayo eling, kowe kudu eling. Lah aku mau Kowe lali. iki lho lahir ki metu Oh, saka satu kok ngendi? gulo. Lawa, anu gua Lah garbang. aku ya perlu. Loh, lah ya pria kok mewang wedok. Lah aku apa yo njaluk? Loh, lah kok aku ya metu brojol dhewe. Lho brocol dhewe piye kene yo ora pesen ora apa kok. Sangang sasi 10 dino ngandung. seorang ibu mengandung nglairne. Metang ngene. Oh. Totoane nyawa. Totoane nyawa, Mas. Lah wong lanang ki ora nyawa. Ngapa? Nyawa Apa piye? nyawane wong lanang apa? Sunat. Loh, sunat nek gur diris Alah, cilik. alah. Kok minggur wong sunat ki lorone. Nek gur diris cilik loro lho. Sunat ki pisan wis kapok. Ora enek sunat pindho, telu ora enek. Lah nek wong meteng ngono, bolak-balik iso. Kene aku wis. Lah ya ta sayang. Dem selalu ngenyek, Dek. Merendahkan kowe. Ora merendahkan iki realita. Elingotomet. Ini itu eranya 2026 loh, Mat. Seorang wanita harus dijunjung tinggi. Karena apa? Karena apa? Apa? Sekarang banyak jalan-jalan di kota-kota besar itu menggunakan jalan-jalan seorang wanita. Nama wanita. Ngono aku pengenmu. R.A. Kartini, wong wedok. Dewi Sartika, wong wedok. Cut Nyaden, wong wedok. Dalan-dalan ini nganggo jenenge wong wedok, Mas. Lah nek jalan-jalane wong wedok kabeh macet butuh dalane wong lanang. Dalan apa? Apa? Dalan tol. Ayo. Kuwi dalan wong lanang ta kuwi? Dalan wong lanang, Pak. Nek wedok ora iso liwat kono. Jalan wong lanang jalan apa? Dalan tol. Jalan tol mancepe ning ndi, Mas? Jalan tol mancepe ning mancepe ning bumi. ndi? Bumi Oh, ki wong enek wedok. piye? Bumi uga enek pakmi. Nyapa tolmu dinceple bumi. Apa iso, Apa iso? Apa iso, Wong gawe graji lho. Kok plak-plek kek. Lah ora nek Lah salahe bumimu gelem dincepi tolku. Lho. salah kamu. Iki. Ayo. Ah. Ayo. Pancen wis lumrah to nek bumi iki dincepi tol wis umum to. Lah iya. Aja salah-salahan, paling tidak ketemu dengan wanita secantik. Rukun. Sing nyalano sapa? Aku rak ngomong. Pilihan oke nyapung ngono. Loh, nyapa? Ngenyek Ora, neh. Cantik ora? Cantik. Aku cantik ora? Cantik. Iya. Nyapa kok modele kok mlengas-lengos nih? Wong langsinge kaya kene lho. Aku nak ngene iki nggo apa ya? Gak ada tantangan nak kamu kan ada ya Ra. Apa tantangan? Kuwi njajal anu, Lebih sulit lah. jajal met. Ya.
upama anu nembang duet karo iki apa karo Mbak Kris. Apa iso kowe merayu apa iso? Kowe ben ora menghina terus. Lilih kate mung ngalembono. Lek rogon atine iki lho rogon. Rayunan ngono lho. Tak rogo aku ditapuk Lha iya no kaya Tegese iki ngrogoh supaya iki kelilih. Luluh atine. sing dirogoh ki rasane. Sing aku aku panggah iso nyanyi lah iki. apa? Lho, kenyek. Nyek. So. Nyek sampean iso. Ayo, C Mas C. C mlayune nanti C iki. Wok. Masak. Sing mlayune ning apa? Mana kakimu? Tangan. Tangan nguasane ngene iki apik kok. Itu wis umum ngono. C tak biro. Sering. Andai kau tahu, aku mencintaimu di dalam hatiku telah terukir indah namamu. Andai ku tahu di pinggir kali, ku tahu malah ngene terima. Hei, lagu romantis nyapa nang kali. Lah piye to lagune aku lho. Lah lagumu ngono kok ya. Salah Anu lagu iki kaya aku lho, cene sak pira macene tadi. saya sak mono mau. Nima Tadi Mas. Kesayangan Ngono met. kaya ngene rasane ati iki. Ayo. Ganggu kowe. Nyalai aku. Aku pas nyanyi aku srarararat ngono. Ora, Pak. Enak pas nyanyi mesra-mesra. Lah kok wis saka kadoan kowe mrene srarararat. Ora aku. Ngece sampean ngece. Ngece kowe. Mas kowe iki. Ora ngono. Ngece. Aja kae. Oh masalah oh aja ngono ta. Aja ngono blangkon mesra. Nek wong mesra-mesra lah kok srarararat ngono. Kepuhi wingit bahaya. Nyapa Kok iso? Aja ngomong. Apa? Sinden nek sing malih no mburi. Apa? Endi? Nyenyek. Iki apa to? Ora. Iki lho. Monggo Dek. Ora cetha. Nembang. Coba kowe genti Wis ora jajal. sanggup Sabar kok kowe. Apa? Lah aku pas nyanyi, Mbak. Rararat ngono kok. Ganggu kowe iki ganggu ya. Walik. Met. Met. Sing mau untir ki ndasmu aja Ndase. blangkone. Kudune ngono. Ayo coba dah. Yo. Tahun terne ya. Sebelaku. Langsung nyanyi ya. Iya no. Nang lho, Pak. Aja melu lho, engko malah Sangku. Dalah ora ono. Terus asirku wong yo kene Suluk ya bebas ngombangi ya. kumbangan kok Lah aku jenenge. tahu ya mimbukan karo dalang sapa nang kae. Nyanyi iki buek dhek iki ketutupan kuwi yo. Limbuan. Lah yo kuwi yo hiburan kok. Apa? Apa kuwi? Arek aku to. Ya disiarne ta. Yu. Iki innalillahi. Andongane aku mati. Piye ta? Tak wah, Ora rasane kok. mati lho sampean iki. Aku lho sik meger-meger kaya ngene. Mbok demetra kok kerasa ya. Ditapuk kok iso. Sapuk. Ya. Oke, spesial untuk masyarakat semua desa Kebo. Ada si Rusak lho. Mas. Iki acara wayang ora pencak dor. umbar-umbarne plak-plak kae. Lah sampean ki lho. Aja kok sampean dalang sisan. Lho, maksudnya kan piye? Kan piye? Tempo piye? Nantang-nantang bareng ditenani kok. Gua penara, Pak. Gua arep melayu. Tembangnya apa? Tembangnya apa? Pon sing nikasaken nak kula napa-napa saken. Apa? Manut sampean lintangan Semoro? Ken kare niki mikir kula damel kita tawar nggih. Heh? Berarti ge apa? Mikire ora suwi sedih lu. Ge apa kok kita tawar? Masamu kancane masur Apa? Dibantu satu lagi boleh?
Ya. Oleh. Dibantu. Oleh. Iso no, iki nek gak dibantu kok iso. Oh ngono. Ngenyek terus. Asline Wis wis senengane gandengan ngenyek kuwi. senengane. Sing di. Bantuane sing di. Jirotil Patmomen. Mega. Mega. Yo Kang ngateko Kang. Dihitung siji ngantek Niki berarti. Iki. Yo, lagi Kita lho. apa Mega? Yo, Mega. Sindi. Iki. Oh Intan. Ngono, Intan apa ngene. Mega? Entar. Yo. Coba nengok ke Intan kan. Intan. Dihitung 0 4 5 6 7 8 tang. Cendol. Iso ngono ya, Pak ya? Iso. Sampean gitu. Iso. Ciloro 3 4 5 6 7 8 tang. Cendol sampean. Paisa kowe. Kayak ngene iki. Paisa. Ciloro 3 4 5 6 7 8. Tang. Hei, nanti tang. Padha ngopi ya. Foto ngopi piye? Maksudmu piye ta? Kalau rombongane kono ya pangkat nyalai aku. Rumah saku. Selamat malam. Kowe. Selamat jumpa. Dan kecewa kowe. Jenengan sinten? Kecewa. Iki cah loro Jenengan ki. sinten? Aku Robi. Kok nemplek. Kok lancang kowe wong lanang apa kowe iki? Lho kan kene karo kene lah. Kene karo ngene lho. Oh gandengan. Oh, njaluk karo aku. Mau reken truk gandengan kuwi. Pas Sinden ki mau reken truk. Ayo. Kok ngenyek aku saiki golek kuwi. apa milo. Kok lanang kaya ngono lho sampean. Lah nyapa akeh belian. Brengosmu le putih wisan. Brengosmu putih. Gak apa-apa timbang kono. Ayo. Nyapa? Iki pancen turunan Anggora dadi ngase. Rumah saku. Anggura kayak- Ya wis, pomet karo Intan. Krisnia kali Mas Yudo. Ora apa-apa, kowe ora ngerti kan iki nyapa kok kaya ngene iki. Iki kesiku karo dewa. Iku nek wis genep 17 tahun, Ya. badar sejatine wujud. Lah, berarti ramale. Kuwi Kok berarti iso? Berarti wis 17 ih. Oh, dewane lali berarti. Kliwat. Timone kelalen ngono rumah saku kaya Nyanyi ya, putri Dik. apa? Tembangnya Nyanyi apa, Mas? Apa? Apa? Ketresnan sejati. Seperti cinta kita berdua. Oh, Alah, awake dhewe ya iso ya saiki. Oh ya sayangku. ket seprono sprene panggah ya? Heeh. Anu, sepurane ya pengenane VC tak pateni. Biae. Lah, alah. HP ku le rusak. Oh, iki Iya. kemoncosen. Ora wingi tok lho dhek VC nganti tekan saiki dolan to mripate kan VC. VC mripate. VC video cal. Oh, sing di Ane niku lho sing VC niku. Mas aku. Tembangin apa niku mau? Bersama Cakra budaya ada Katresnan sejati. Oke. Tenos. Apik. Hebat. Tembang ki lek wong loro kan duet. Betul. Nek wong papat ngene apa jenenge? Kuartet. Kuartet. Nek niki mencret. Jadi Rumah saku. Komet. Apik lho. Iki Apik. warga masyarakat Kepuh menika luar biasa, Nggih. bagus. Menika kebiasaan nek mudik, nek ngene komen ngene Mas Yudo barang ki nek biasane nek wulan riyaya. Bodo, nggih. Utawa bodo, wulan Nggih. poso ngono kae. Lah, nek Kene mriki- mudike warga sing tebih mesti pas dina ngene iki bersih desa. Ini budaya yang tersendiri. Hebat. Biasa. Kekompakan. Jaya sing hebat ya Mas Gomet ya. Hebat. Mulane bengi iki sampean rawuh penonton ya kabeh padha mresani. Alhamdulillah. Iki mau ana sapa sing nembang tah loro ki mu sapa? Niki wau Mbak Krisnia. Mbak Intan kali Mbak Mega niki wau. Intan karo Krisnia, sapa? Mbak Krisnia. Wis dilalekne. Ngono, Dilu ya. wis lali. Ora cetok. Coba Mega kae. Kene Mega kene. Dari balung rondon ning kalapa. Rumah saku ora nganggo manuhara. Sabji sing swakunes saya tidak ya usaha. Kan ora lho. Sindene kok sinden Komet ganggu wae. Aku ya kono. Kowe no. Suara Lah pas terakhir ngelopor. kene iki Mbak Sagok aku tak malah ngono. Iki mau tilus sawetara nganggo srempekan ngene iki. Oke. Nyatane nyinden ya apik lho. Lho, pripun? Yudo genahi saka komen piye? Iya Mas.
Piye nek nyinden piye? Cilik yo pas, gedhe yo pas. Enggak yo gur yo Mas Mitra. Ora jelas awake dhewe ketemu karo Mbak Mega ki lho kaya kejugrukan Gunung Sari keloberan Segara Madu to. Lah wong ayune kaya ngene umpama jejer karo kowe kan ya lho. Ibarate kaya dewa sing eja wantah Mbak Dewa iki kaya Komoratih, kowe kaya Komodo ngono lho. Pas. Pasangan idiot. Idiot. Lah dia kok komodo. Mosok Mega gandeng komodo. Ora modele wong-wong ki nek aku jejer sing model ngene iki kan kemiren. Kok iso kemiren piye? Lah nek aku karo Mbak Mega kan ya cocok, pasangan ideal. Tir padha irenge, sir padha senenge, dasar sosok wadahe kendi cocok rasane ngati. Saiki ditakon Adik Mega. Nggih. Kalau misal namanya punya kriteria, kalau wong lanang sampean pilih wong lanang ngono kira-kira sing hobine apa? Mancing. Iki kabeh iki senengane mancing iki. Iki Mancing. Penak men. iki longkas ketularan iki. Wis, Siapa? gak omah wong mancing kae wong rada Siapa? Mancing itu golek inspirasi lho, Mas. golek inspirasi apa kae wong gak genah lho kae. Kok iso mancing wong ora genah? Wong nek waras kae enak udan yo wong mancing yo ora lho Mas. Piye? Udan yo malah bangga go payung nang tengah ora-ora lho. Lah ya kuwi golek inspirasi. Kuwi perjuangan supaya entuk inspirasi. Lah utang langsung tuku nek wis Rumah sakit. Yo ora enek anune to. Lah nek kaya Mbak Mega iki wonge cantik, ibarat karo aku kan ya cocok. Upama awake dhewe bernostalgia jalan-jalan ke Pulau Dewata Bali, kita berenang di pantai. Aku berenang, kamu juga berenang pakai bikini yang aku belikan warna pink. Begitu indah dan mempesona dirimu. Anu nang Bali to? Aku yo melu kae. Apa? Nang Bali, aku melu nang mburimu. Dadi apa? Lho, aku bakal teh kae, Pak. Aku bakal teh aku. Lalu setelah kita berenang di Mega, tentunya kita capek. Akhirnya kita tidur di hotel berbintang 5. Kasurnya empuk, AC-nya dingin. Kita berdua berpelukan. Bintang 5 to? Aku ini ngono kae. Masa? Lho, jadi apa lo? Lali sampean. Aku cleaning service. Aku melu kae. Oh, sing anu kuwi. Enak terus bocah iki. kok aneh. Habis tidur kita lapar, kita masuk restoran, aku pesan makanan yang paling enak. Aku pengen makan hamburger. Hamburger. Kamu makan apa? Aku makan spaghetti. Spaghetti kita makan berdua, kenyang. Nang restoran to? Aku yo melu kae. Enak jadi apa? Ngarepe restoran sing gowo teken kae. Wah, lah kowe tok kae ternyata. Habis dari lektoran, aku kenyang, aku wareg. Aduh, aku kok pengen ke belakang. Akhirnya aku ke WC. Sama kamu. Kita ke WC berdua. Akhirnya aku mengeluarkan sesuatu. Aku juga mengeluarkan sesuatu. Kita ke WC berdua. Aku yo melu kae. Kok melu itu? Agak melu. Jadi apa? Neng WC jadi apa? Lah sing motone yo. Bocah. Kancane arep melu kok nang WC. Oh, jiwamu jiwa kuwi ta ora Boten, cedok. Pak. Tapi ya jangan nganggo tetembangan apa enggak? Kesayangan Apa? ya, kesayangan ya. Iya. Nah, ini kalau enak saya. Kesayangan. Kan pedok komet to, komet kan dia termasuk kesayangan. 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 Nek aku model kayak kucing. Kesayangan. Rumah saku. Diaturke warga masyarakat Kepuh, Papar Kediri semoga selalu berkah bersih desa Mahanani Karahayon. Bisa jadi desa ingkang tetep baldatun toyi batun warapun gawur. Amin. Kesah. Kesayangan. Jangan. Luar biasa. Wonge ayu, suarane apik. Tegane klopo ijo, becane sing ditegan. Sing duwe bojo, sing duwe tekan. Wah dan Pancen indahnya berbudaya ki ngene iki. Betul. Dulu nggon wayang kulit ki disampir apa-apa kena Mas Yuda. Nggih. Tak komet. Nyatane diwenehi pelawak ya kenek, diwenehi tembang-tembang nuansa campur sari, nuansa musik ya apik. Nggih. Nek perlu diwe jaranan ya apik. Nggih. Digawe ludruk ya apik. Dangdut ya kena. Penting ora kayang. Pokok ora mengkam-mengkam. kawat sampiran ibaratnya disampiri apa wae kena. Ning kudu dipaske karo adat kabudayan. Kabudayane awake dhewe. Adat ketimuran. Ibu, pilo, timo, kejes. Putri, Sarlono.
Sartono putri iki tegese pupune tansah dipepetri mulane ngalor ngidul nggawa nyamping jarik nganggo kebaya pupune tansah dipepetri Sartono kuwi sarta ana endi wae dalange ngasta mesti ana iki lho Mas aja macem-macem lho koyo lirak-lirik karo Mbak Putri lho mripatmu tak culek lho matamu tak culek lho Mataku treyong ngene kok. lirak-lirik karo Mbak Putri Lah nek lirak-lirik nyapa ora oleh. lho Mas ora kok kaya ngono kowe iki kan kudu ngerti Mbak Putri ki sapa Mas Rudi ki sapa Lah sapa kono dalang kene sinden? Ya ra. tegese kuwi kak di dalam suatu panggung tapi dalam kehidupan sehari-hari ini keluarga Lah iki nang keluarga apa nang tanggapan? Iki tanggapan semua milik umum sapa wae iso nganggo. berarti Mbak Putri ini termasuk Umum. Kok umum? Cara motor Ya kok wae iso ngumpaki. plat kuning Plat kuning ngono. balik rene Maksudnya, anu, kene ngomong jelas ngomonganmu jelas Omongan sing halus. kula mboten melu-melu lho ora pati paham to dong Ora paham. Kalau seni berkesenian berpanggung ki ana ora pati paham tulung lenggah kene wong Durung lenggah. Lagi ngomong kali kula. yo pengen cerita pengen tulang sampe jagong kene Kok lenggah repot. lu kok kene ora urung nyetok aku ora kadung tak siapi kok ya rumah jago ngatur tetembangan mumpung menika mapan wonten kepuh pabar kene iki ben taun mesti ngeneki pagelaran Mas Terus? dadi piantun kene iki berbudaya terus nguri-uri adat kabudayan wayang kulit wayangan ora mung bengi tok awan barang Awan ki mesti wayang. dari dulu sampai sekarang wayangi awan bengi Oh berarti ini siang wayang ruwet. ruwet piye to wayang ruwet ora ya wayang Ya, wayang biasa. kulit biasa. Nah, rencana sing diruwat kowe ngono lho. Mas Komet niku ke dalam wayang Wayang kala jeduyan aku. Mas aku. Oh iya. kacang Tembangnya apa, Putri? Kari cerita mawon. Kari cerita. Kari cerita. Untuk karyane komen. sinten niku Kok nelongso karyanipun sinten Karyane Duko atau karyane sini? Mas aku. karya aku. Karyane sampean to, Mas? Nggih niku. Oh, lagune sing piye lho, Mas? Anu met, met. Lagune sing piye? salah Oh, kayak support Kuwi spot final Kadim mau ngono lho. Niku sinom final konden. Bermadal anu siarno met. Siarno. Komen kan suarane suara norno. Nggih. Sosok iso kaya Rumah Irama. Sosok iso kaya Ebit GAD. Sosok iso kaya Truwo. Lho, Nggih. norno Truwok suarane. bareng. Yo, kilo. Koyo kilo. Kita sambut bersama Cakra Budaya ada Putri Sartono, cantiknya Indonesia. Dados. Apa kayak mau? lah apa kok iso Apa itu gak ngrungokne? Titip kangen. Kangen biae. Lagune iki kaya anu met, iki ora kok tabu ya padha karo bayaranmu bengi iki. Kari cerita. oh kari Sampai aku mak iki kari cerita. Kari cerita kowe mekan. Kok kari cerita piye to? Kok arene keterangan popo. Aku karo Yudo kamu cerita gombal. Yo lagune kari cerita. mangga sotone medal mangga Terima kasih. Panitia guys. wah Ditarik dawa men iki. rancak ter ya kompak Mas Oh iya ngono lho Cakra Budaya. Liru Cakra sithik budaya. Padha karo grup Komet ki apa? Komen grupmu. anu padha mlipir apa grup apa jenenge Grup biak grup yuk. campur sari Campur sari kita. Heeh. Lagi bancaan buyar Mas ke. Rumah aku. judulnya Angon Leno Angon Leno Iki kok ngeten wong bagus, Nggih. ana Mas Yudo, Mas Komet matur sembah nuwun perkara tembangan mengko gegojekan diwacuti ngono wanci goro-goro digolek Siap. wektu kang luwih barokah bawiro. Bawiro nggih Timbaku didongake warga masyarakat Kepuh semuanya, Pak Lurahe, Pak Kasune, para Bapak Ibu perangkat juga Pak RT RW semuanya warga masyarakat. Manggio katenteman karhayon seger kewarasan murah sandang pangan rezeki ya wong bagus. Nggih. Kripik gedang kripik telo titik dang watone rata suwana ngarsane Kanjeng Sinuwun Mas Yuda. Suwana Mangga, ngarsane Kanjeng mangga, Sinuwun Mas mangga. Komet. Sinuwun sapa jenenge? Sinuwun sapa? Sinuwun Duryu Dono Dono. nggih Dara muluk wae Duryu Dana. Ya ndak suwana ngarsane Kanjeng Sinuwun terima kasih wong bagus. nggih Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi